lele papakanane ndas bocah. Lele papakanane dalan bocah. Menungso ora tata. Kowe ngobrak-abrik omahku, rusak papan dunungku. Ca. Bocah iki digoleki dipateni. Ayo. Yo. Yo. Jalan ketut kok. Ayo golek pangan, so. Golek pangan. Elco budalco. Ana menungsa ora tata ngobrak-abrik papan kene. Ayo. Jaluk dijejeli. Jaluk dijejeli es mung-mung. Di menungsa sing rusak papan dunungku. Di sing orjen. Lan jajal karo aku. Nek kuat tak leboni es mung-mung. Yo, cah bujal yo, gawe pangke yo. Yo. Ya, ya. Yo, yo. Aku elu Pak, jare arep golek pangan. Aku tak elu ya, Pak. Bocah yamen ora usah melu, wajine bengi turu. Mau Pak, aku tak elu Bapak. Tak elu ya, Pak. Turu. Iki wis jam 1. Ora ana bayi yamen kok melek. Kuwi nek bayi menungso, Pak, wong aku bayi belis. Nek bayi belis, yamene malah do glarangan ning nek awan do tulu, Pak. Melu ya, Pak. Melu ya melu ning turu dhisik. Mung nek tekan gone tak gugah. Oh, kon tulu ya, Pak? Turu. Ya, tak tulu, Pak. Ngezel. Walah Gusti, Gusti. Duwe anak siji kok bojoku minggat ning luar negeri. Dadi tegawe bareng kowe minggat kowe weruh karo lanangan wong kono lali karo anak lali karo bojo. Muga-muga kowe turu mengko yen wis tekan gone tak gugah. Turu. Halo Pak, coba. Wong kon turu yamene kok melung-melung. Anukku Pak, anukku dicuntuk ceko uli, Pak dicuntuk. Sing nyunduk sapa ora ana. Turu. Ora gelem turu kambleng iki. Oh iya Pak, tak turu Pak. Jane lah bajingan. Setan kok mungsuh karo setan. Setan iki mungsuh menungso. Mergo
menungso ya dadi mungsuh setan, setan dadi mungsuh menungso. Kowe ngerti? Kowe ngerti? Menungso kok dadi mungsuh setan? Sebab menungso ndemeni bojone setan. Setan budal. Ayo budal. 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 Jahe ponge ditabuh. Kepenakan ora nyambut gawe. Ayo jahe pong ya. Joget ning aja nabrak-nabrak irama. Ya ora apa-apa, wong jogetane setan bebas. Iya. Iya. Cahyo